Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang bocah-bocah. Piye kabare dina iki? Apik. Alhamdulillah. Muga-muga bocah-bocah kabeh diparingi seger kewarasan ya. Amin. Bocah-bocah, ketemu maneh karo Bu Guru ing pasinaon basa Jawa. Bocah-bocah, dina iki awak dhewe arep sinau babagan kegiatan padinan. Ana ing pasinaon loro piwulang 1. Ayo disiapke bukune, pensile, lan piranti liyane. Ayo disimak bareng-bareng ya. Apa kuwi kegiatan padinan? Enten sing ngertos? Kegiatan padinan ya kuwi kegiatan sing ditindakake saben dinane. Kegiatan padinan iku ditindakake ing saben dina kanthi ajeg wiwit tangi turu nganti tekan arep turu maneh. Mau sing diarani kegiatan padinan. Kegiatan sing ditindakake saben dinane wiwit tangi turu nganti tekan arep turu maneh. Lanjut nggih. Semaen wacan ing ngisor iki kanthi irah-irahan nyapu latar. Saben sore Nina nyapu latar. Latar omahe Nina ora pati jembar. Saiki lagi mangsa ketiga. Akeh godhong kang gogrok ing latar. Mula latare katon reget. Nina nyapu nganggo sapu sodo. Sithik mboko sithik, regetan disapu dening Nina. Regetan iku diklumpukake ning pojok latar. Sebanjur Nina mbuang regetan kuwi ning jogangan, regetan dibuang nganggo engkrak. Saiki latar omahe Nina katon resik. Latare katon gilar-gilar. Nah, saka cerita kuwi mau ya nyeritakake kegiatan padinane Nina. Saben sore Nina nyaponi latar. Amarga apa? Amarga lagi mangsa ketiga, dadi akeh godhong sing gogrok ing latar. Mula latare katon reget. Jadi Nina saben sore kudu nyaponi latar. Supaya apa? Supaya latar omahe Nina katon resik lan katon gilar-gilar. Contone kegiatan padinan ya kuwi buang sampah, nyirami kembang, sinau, dolanan bareng kanca, ngresiki panggonan turu, nyaponi omah. Mau mung contoh kegiatan padinan sing ora Bu Guru sebutke kabeh nggih. Salanjute, ayo njangkepi ukara ing ngisor iki. Bukaan bukumu ing kaca 38 lan 39. Ayo digarap bareng. Ana ing kaca 38 lan 39 kuwi ana soal sing jumlahe 5. Nah, soal sing nomor 1 ya kuwi saben sore Nina titik-titik latar. Sing nomor 2, ing latar omahe Nina akeh titik-titik gogrok. Sing nomor 3, Nina nyapu latar nganggo sapu titik-titik. Nomor 4, Nina buang regetan ing titik-titik. Nomor 5, saiki latar omahe Nina katon titik-titik. Nah, ayo padha diisi bareng-bareng. Sampun dibuka nggih bukune? Nomor 1.
Saben sore Nina titik-titik latar. Sini apa? Ya kuwi saben sore Nina nyaponi latar. Isi nggih ten buku paket. Nggih. Nomor loro. Ing latar omahe Nina akeh titik-titik gogrok. Sing gogrok apa? Sing gogrok ya kuwi godhong. Ya, jadi isine godhong. Nomor telu. Nina nyapu latar nganggo sapu titik-titik. Nganggo sapu apa? Nganggo sapu sodo. Tulis nggih. Sing nomor papat. Nina buang regetan ing pundi? Ing jogangan. Nah, sing terakhir. Saiki latar omahe Nina katon titik-titik. Katon apa? Katon giler-giler utawa katon resik. Sampun nggih? Nah, sakniki tugase bocah-bocah ya kuwi tulisan cerita singkat kegiatan padinanmu wiwit tangi turu tekan arep turu maneh. Jadi bocah-bocah dijaluki kon nulis cerita, disuruh untuk menuliskan cerita singkat kegiatan sehari-harimu dari bangun tidur sampai tidur lagi. Itu ya. Cerita ditulis ing buku tulis lan